ngopo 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 are modar hujan mau janjine piye gejluk lemah ping telu wis luweh saka ping telu nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet ra metu-metu ya sing gedhe pangapuramu kurang seru gong wah ngono carane ngene iki aku enggak main aku enggak main piye wis ora ora nggo perang-perangan iki selugro iki nglocop bathuke iki iki wis gedhe iki tambani nganggo sungutku mari kuwi kuwi hooe iki nggon unyeng-unyeng iki oh kuwi borok kok oh iya ding tambane iya yo ndak gatel yo malah nambani borokmu barang sono nah wah wis ora tertib mah aku maju meneh aku tak rasa ambles bumi engko konangan lera penak ning kono kuwi gong nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe lha ya kowe ngene bae piye lho ora bosokan pripun aku tak manji ning awakmu manjine awakku piye manji ning jero awakmu kowe engko diantem ora krasa dipateni ora iso mati iki serius iya tenan tenan lihat nanti lagi nih ora iso kene wae apa piye ciut ning ngombo iki yo elastis ora sudi amet tuh ngendi kok ngewohke kowe ngamet ambegan aku tak mlebu ning awakmu ngamet ambegan wis gak wis nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apak ora apa-apa lambo yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa mergo kowe kedunu anakku kowe dadi ampo wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo nek wis klebon awak aku mesti dadi ampo gak wis lah modar omong wae malah pidato aku tak keplak sirahmu lho kowe wis gak wis kunjang kancing langit kelap-kelap gilani ana wong kok kaya bulus arep bulus ning aku cinta padamu Batu-batu bat iki sapa lho iki sapa ha kowe iki mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene aku tak tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to kanastren kowe aja ninggal aku kanastren
yang nenggang sasongko ku menyar manggen tanpa siring mas-mas moropeng langit Mastu Pramo Sidang Awi Kena Mastu Silat Merimang Jagat Karono Siran Tondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawong Lang Lopes Tumasis Tantun Lambaing Budo Jinantur Tutur Katilo Tulo Tulak Melap Teng Baratio Pinulis Itong Upama Panamis Koro Karono Gitu Yang Jaman Purwo Binar Dita Melaloto Manggoto Kapasar Aning Gupito Tan pun dendeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang Purwengkoto sebebyar demadining wayang Purwo Purwakane gondoni narik runtuting basa dengeng gunung musu rasa yen inarasaya karaos mulat sarira hangresa wani pruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca Jarwe wajar nakup caing cari tolok pejewis gemelar jeneng pakliran yaiku sejati namik sani pakliran dinggit Purwo Suryo Condron Darum yang kartiko pinur boko drating kawoso sehari latri hangi dari bawo nopur watakeng duk sino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulang tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia Dado padhang ing kutu-kutu walang atoga buron wono yang buron toyo Dado beranaan tanpa wijalan Padhang terawangan hari sang iwang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungging jagat wetan duk mungup-mungup Mungging harane ukur abang merenganga Lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu Sumunu sang iwang arko Katon sama belak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar balan nari sang iwang basonto tanun tu katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuk ing gunung kena melanggan danu kasir yang baban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanu atas dangu selain kaulo dasih dan rar sangu poyo bugo ngarep tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan ikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi warkoso ya danguso ya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kepuwung parandiri datan ana ing madani kepuming praja ing amarta Ya ing Indra Prasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintaka Pura. Marma ngumpul garis atus tanantu kalih sewu tan jangkep ketiga. Krana negara ing Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasapan daya menawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut.
pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cangkring wisik samene kineping jurang corong kinepung go serung kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung wonten ing pasisir amter sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanduhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwira ning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngerangsang langit linggak-linggok lampahing teing mijil saking sendam-sendam wening tirtane iline pinara para paliwiti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangleni sawah yang pategalane Nara Kisma wekal pangulaing tetanen basan tan ana tumisa cengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan ya Bathari Sri Aglaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi tata kali rego pulau wijeng ang rembuyung gegodongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung awit-witane polo kebendem, polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon rojo kaya pitewin sang-sang rembuko lamun sang aglaring pangonan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwe negaring amarta ana gungimbanging gunung hanggung renek somreh lestari runtu muruntrah tumerah sadaya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma sampun sambet ing sanggeman sepen saking tindak sangsa sinangsaya tebing wada winada ana namung samat sinamatan daya dinayan sawiji jus mapan jati ning jiban ing ngemri jitemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging pirasake negari ngamarta nalika sono lagi ngancik marang jaman rencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe obore Padang Jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing ngasta pisaraning adil projeng amarta marang rucapna dosa namaning Sang Nata dosa raning 10 nama musmestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Yudhistira ya Prabu Punta Dewa ya Sang Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Drija Kangka nalika pakuning jagat ing nganggung dicekaken kautaman risa juga lenggah madaning dambar ora mantra-mantra sipating Ubatara Yayah Sang Hyang Batara Darmange Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan kepanggen teng pasé bareng Prawadya Bala para kawula miyang para nayaka punggawa mbekambir mbrabar Yayah Samudra datan po tepi dewa sangganing para kadang ingkang sampun mangarsa madyaning Datulaya katingaling kengagelah bergagah Yayah Prayit Nenggewo nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwatu teng naga menika to warnane kadang to satra nunggul pawenang yang jadi pati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Wijasena ya Sang Gandha Astratmaja ya Sang Kusuma Dilaga ngagal anger gancang satra gagah pideksa gudhek wok simbar jaja turta kasunan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung wilo dadal muka lamun dados beteng tetanggulaning kewa projeng amarta sumambung pisowanipun wragil Pandhawa satring sawo jajar tuwin bumi rotawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandhekane Angudanase pengawak menjangan ketawang hanggung cinaket dening Sang Buminata wilo dadal muka lamun tanate pisah kelawan ing ngeroko pambayuning Pandhawa ing jawi ander blabar sanggan ingkang sami anggandung sebo jejel
riyel, rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan Solo. Labet kata Morosibo ing alun-alun hambludak gendera reruntek umbul-umbul kekiter hanen danu yayahi monte mongso labu paing megar pindho jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangep ya jati ngarep mongso ketiga para ndire katingal didem jinem permanem madyaning pasewakan negari ngamarta nadyan gegodhongan tang ngobah samirana dadal mampah kabar somong swaraning pratunggo nyangrangin miwah pangli ing warangga nabi dalem negari ngamarta akarya asri sendeng madyaning pasewakan negari ngamarta dadak sakleng nganti kawistilan rawuhipun sang begawan durna ing soko lima dadya gurawala ninggali nata ngamarta prabu darma kusuma tambuh tambuh setaning galih Boyono pari gawe dening Kang Bapa ing Sukolimo keparang rawuh madane negari Ngamarta. Anyarengi bendhimu yang mangungkung. Kanjeng Gusti Sanata Ngamarta harus amedhar pangandikan dadya kumang menawi jeling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dedereng kababaring lisan. Sembah niring mulun kapur bori sang merbengrat in om Thank you.
tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kongas kong ratune ratu utama pati patilinuwe pranayaka Tiasrarjo Pace Om Rande Neta bantu malah makin handotro hartane wong sak negara Nyuwang Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Bapa Penemban sarawujeng andika Bapa Penemban ing Saka Lima
ingkang putra pun punta dewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sanda pepodo paduka bapa penemban Durna sesembahan kula bapa penembaning saka lima Kuswala sila bertobo, suwal gimbel, sumoranti, hawala, hawala. Kula nu ninggih, Ger. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa. Dhateng ing bapa ing saka lima karya bombong raos sing manahipun ing bapa ing saka lima saha. Sawanipun ing bapa tansah mangga widodane sekala. Mboten manggal setunggal menapa namung keparenga ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa. Konjuk ngerso paduka anak Prabu Punta ing ngamarta Ngger anak Prabu Darma Kusuma sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa Premban mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning Datulya Negari Ngamarta dinten sak mangke menika bapa Premban Durna oh inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima wonten Negari Ngamarta dinten sak mangke menika Ngger kawula nonton Ngger Wah, Durna bapakku, aku ngaturake basaku katuro. Durna guruku sarawuhmu ning negara Ngamarta. Durna bapakku. Ora kudara iki? Yo. Kaya yang Ngger anak aneng anindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababar dadi pakarti. Werku dara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tampanana ya werku dara. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning Datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Bratasena. Bapa Premban, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Premban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya ya anakku nekula sedewa tak tampa. Gawe gedhene ngatine wong tuwa ora liwat pengestune wong tuwa saka liwa tampanana ya pinten tangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi warna pinarak ingkang langkung sekeca bapa Premban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Prataku ning Datulya Negara Ngamarta dina samengko iki Ngger, nekula sedewa. Saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta bapa Premban. Sarawu paduka bapa ing saka lima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Menawi alit utusan santri saka lima atur nawala agengipun. Paduka bapa Premban utusan santri paring nguninga bilih kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta bapa Premban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken hermawar kinaryo amiji yampian paduka bapa ing saka lima kacina tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadean dhateng Premban Durna ing saka lima bapa Premban matur nuwun Ngger, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna, tuwin Darma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing bapa ing saka lima. Namung semantena tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing saka lima. Menapa paduka mboten kemutan bilih sunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak? Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila. Pangraosipun ing bapa ing saka lima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten pertapan saka lima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kalian saka lima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Premban dene mekaten wiyosing pangandika maduka bapa ing saka lima angkarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih. Ingkang salajengipun kepareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Premban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggihan catur nitro kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma bapa Premban oh matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Ngger
Akarya cuma blong rauh sing manahipun ingkang bapa ing sekolimo dupi kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang bapa ing sekolimo wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidhatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun. Nadan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawi bawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah, sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa menemban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambi kula anggenipun sami mapan wonten ing praja Ngamarta. Syukur-syukur, Ger. Syukur rinten panteraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng pangawasaning Dat Kang Murwengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa menemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing ngangka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun Bapa menemban? Menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa? Utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa? Lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi? Upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sak kadang. Menika ngaten. Namung saderengipun ingkang Bapa ing Sukalima menika munjuk atur menapa dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabiyantar ngersa paduka anak Prabu Puntadewa. Supados sak mangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Kula semanggaaken Bapa Penemban. Purbawaso wonten asta paduka bapa panembaning Sukalima. Oh nggih, nggih. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Anak Prabu Puntadewa. Handra ingkang wis witurum. Kasiring samirana mri Om Sekar Kadung Maweraras renaning griya Bapa menemban ndadosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing Ngamarta pun Dharma Kusuma. Dene mekaten ya sing pangandika maduka bapa menemban, mila ingkang saking menika sumangga bapa kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan bapa menemban Durna supados tedhak wonten ing praja Ngamarta. Oh, sampun ngantos gadhahi raos kuwatir, Ger. Estunipun mboten bab ingkang awrat namung mugi mboten perkawis ingkang sepele.
Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun male-male menapa sampun wonten tigang candra ingkang lenggane kang dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman Begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuan boten saged tukul lang rembaka, sedaya pecah kasulayan. Mila boten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga, awis wastra andadosaken nungsang puyang sanggyaning para kawula nggudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumataan boten dangu. Dawaipun sesakit ingkang tumama wonten Praja Ngamarta utawi negari Ngastina. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumadosing Pegeblok itu manduk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumuntun anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih Siwa Sugata sumados anambak rengkaning praja parandering katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuling dangu ingkang bapa ing saka lima. Ingkang bapa pinasran sumados ambirak memelaking Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci Anggara Kasih ingkang bapa ing saka lima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan. Meminta dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat sumados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udakawis setengah hari. Anggenipun kula mangsah semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nuni nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh. Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusih Durna bapakku. Mertudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahi. Mesti dewa mau nepungake dhewek iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa mbawisike sapa adat lupiya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupiya sing wis lakon iki ora pati kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar anggonmu ta apa aku mengongi wae mengunengen ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku. Tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji Tumbak Karawelang, loro Payung Tunggul Naga, telu Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah Ger, sawanipun ing bapeng sekali wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten suka liraning begali paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ngampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus lan Jimat Lima Sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung Tunggul Naga, Tumbak Karawelang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinarik. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung ginarya tumbal ning negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedhela wae, dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengko yen wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep.
kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Amarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durnagara karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh tak waneh karo kowe. Nadan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya. Aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek Banyu Suti Perwitasari. Nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tido-tido karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tido-tido karo pengedikaning Begawan Durna? Ora perkara tido-tido. Ning iki perkara pusaka telu negara Amarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tido-tido atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Prakudara. Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngestina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kuwi ra ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngestina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngestina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngestina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngestina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Amarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngestina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngestina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe diomongi ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara gonamu iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah, yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapak penemban wonten dawuh, Ngger. Ewoh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhui. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andados ning kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna. Ingkang sampun sawetawis Candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa menemban, sakmenika ngaten kemawon. Bapa menemban, kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun. Kadang kula pun Nyai Panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka kuwi mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketulungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, mulo Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara. Nggih.
Nek kowe mau-mau matur kaya ngono, Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lah, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedhaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Loh, Ngamarta kok kaya koncatan yoni? Ngamarta kok kaya koncatan kekuwong, kaya peteng dedet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi. Durunge utuh lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan nang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Projo Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebedo atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa menemban? Inggih krana anggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten garing Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima ngger. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi ngone miang kali ing kangkung. Oh. Peksimi beruluke ngungkuli langit. Paksimi beruluke ngungkuli langit. Oh. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang kembang hanga caping tawang Toeng Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Thank you.
Sugro kang Balata mingal perang campur samyo medalilir tadi tileting koto dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wus dosang konto wastrat mojo long long lalu mangulati suryo mangrang sang wayang Bumyo Samoro Waryanto. Romo Kyai. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatut Kaca Cemadung Dawuh. Romo Kyai, ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung Dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatut. Antareja Antasena. Salungane pamanmu. Saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Yangmu saka lima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yenta Semar nandhang lara. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula raneh ya to dadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandheng ngelingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi yen pancen durna bapakku. Gunake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanono. Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gatutkaca Antareja lan Antasena. Gonjang kanjing langit kelap-lapat ton lir kincanging. Lir kincanging risang mawe gandrung. Wis, Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersane Bapak. Kang, aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki. Kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong, kowe karo aku wajib milani, Kang. Iya, Dimas. Yat langening kalangan aku. Jari wong daplok durna ini nanti papan anggering geleleng anggering gembelo sirai suarane kemelotak kaya kerakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa durna ini wongnya ora tau wani suara atas nyuara sing rapenak
Kurawa dampyak-dampyak nggoleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku dicoba tok. Dadi bingung e Wirataya. Kebingungan nggoleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara werku ndara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok werku darane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliure ndara Antasena ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsu Ijen-Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah ora dikeroyo ya kalah. Kena ora aku cekat-ceket goleki ndara Antasena ndara Gatotkaca. Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kok kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten. Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Hakum. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana pono kawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petro iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampeyan. Koe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami, sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedhuk pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung mendorong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Abi ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong metuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, ngon mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng tembu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Ha iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ming ping telu metu? Iya. Ono sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Petunjuk Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Thank you.
kidul mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gong sote tekoyo butulo pancen bener apa sing dengedikake Kakang Prembandurna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok kaya ngomong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmo kartos lebar dengkulmu mlocon. Heeh, karto marmo sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmo aku ya turah wani. Aja kok ming karto marmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Gila serep nyawamu. Ora serep bener ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Ma Karto Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngerincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali wae mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira iso ngalahke Karto Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedot sirahmu, ha? Pedot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ya tetek yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati bar. Kuatamu sepiro, Bagong Musaku. Remok! Hai! Wah! Mati! Oh! Ngapa? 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 Are modar aku yen. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luweh saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku.
Enggak main be, wis ora ora nggo perang-perangan. Aki selugro iki nglocop bathuke iki. Iki wis gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Kuwi hooe. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya ding. Tambane iran. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sana nak wah besar surat tertib mah aku maju meneh aku tak rasa ambles bumi engkau konangan lirapi nak ning gunung iku nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe lha ya kowe ngene bae piye lho ora bosok anu pripun aku tak manji ning awakmu manji ning awakku piye manji ning jero awakmu kowe engko diantem ora krasa dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan, tenan. Lihat ndi? Lagi ne? Heh. Ah, ha ha. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki, yo. Elastis. Ora sudi. Amet ku ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heem. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apak ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunu anakku, kowe dadi ampu. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampu. Ah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kono wis. Sampe tunggu di. Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Wela gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa dipateni ora iso mati mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa mleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Bener nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Weh weh weh. Ora sida. Weh engko nek ra nyoto mlentung dase. Nyoto-nyoto kae wis. Niat ingsun ambles bumi. Lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bruno. Oh, lah kae ana wong kae. Tak japak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis. Metungo lah. Ha. Nek mabur, sirahe gedruk ping telu, niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gejlok ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejlok ping telu, niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi e. Wah, edian ana. Ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu ting kelinding kabeh bisa samotok es es nak medun ayo medun ngono wae. Iki arep gleleng iki.
Wis nantango. Amun Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik, mendelik wae mataku ambu arep ngopo kowe? Sajai mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok mung sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok anteng glecak meguru karo kowe 20 taun becah siramunya. Lagi ngemake wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru karo 20 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Ya iki dorak muni gamelan. Ngopo dagdug-dagdug. Pecah siramu. Eh, kuwalek ding. Pecah siramu yo, hek. Ah, ngono. Hut. Letek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartamarma kula warwane ro bakaya amuk legane ati. Arku karto dendo. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi dendo terus. Peranganing para soto Kurawa, karto dendo dasar Pranyata. Karto marmo kalah karo kowe. Karto dendo durung karuan. Kowe arep ngapa kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung kapan e? Thank you.
kunjang kancing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang sing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Prembat Durna oleh Bagong aja pamer kuat nampani Kiai Cunda manek aku meguru karo kowe keparat. Piye? Durna mbeta drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cunda Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka jek kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tanda ngono, aku sih bakal namengi sekon jeru awakmu. Oke, ayo, gawa pusaka, suntan aku lekur awet di legane ati kuat. Pandhita kang ngenalya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alasan dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasen bubar sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cunda Manik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cunda Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cumbane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakone sing kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cunda Manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cunda Manik ilang dayane. Kuwi ming wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening
aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Kumulung mangung sireng soto Kurawa kambang gesro katite merut layut sagung Proratu. Kula nuwun mapunten nggih. Iya awis saking pangatipun ponokan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa penemban mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponokawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponokawan Bagong? Oh, ing amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanteno kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhah niat wantun kalian bapa penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuhaken paduka anak Prabu Puntadewa menggah kados pundi babakan perkawis menika. Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang Wurwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Gandhak bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nak dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong no. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe bali ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara-ndara dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winde kekuatan apa? Mungsuh Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi,
iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mangmat kae nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Mudar we. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandanganmu kae mau gawanen. Wo iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbok. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayono tanah golong ate sambeko ono nang pengendika ing adawu ono satriya ndok larapake jumbo kalen mumpung sampun paduka dawaken sinuwun kula kinen ngupaya wujud ing titah ingkang debya suruk sekti kalintang jayaning merak. Kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumara cahyanipun. Saking panginten kula satra menika mbok menawi ingkang kuwagang ngamethik seker jati wasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula pun Abimanyu. Paraden Abimanyu ninggih. Ditepungake aku nalindra ing parang pura kencana jejuluk Prabu Gudakesa. Kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan. Taman Negoring Purakencana ana tukule wit
ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jati Wasesa. Mongko dina samengko nedeng mekar kembang ambabar Gandaru. Nanging ora iso dipethik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jati Wasesa, nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti. Kancing langit kelap-lapatun lerekin sanging risang mawe gandrung Petronun diboyong dening sawijining wanita. Aku dilarapake ning negoring pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu. Sebab e ing winastan Sekar Jati Wasesa iki Petro. Wah, lha kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jati Wasesa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko karaku. Edan kowe iki gong ora. Kok ngawur-awuran le momo. Isane mbok wis apa, Truk? Moro coba Petruk tak petike kembang Jati Wasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, pono kawan Petruk. Nih serap apa ora masalah. Piye? Piye? Mulane ya, Gong. Sune nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora dok tei. Yo ka. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Moro coba tak jupuke kembang Jati Wasesa. Pulung Sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petro kanrong bolong. Hari ini kembangnya nari dipetik uite ilang musno soko pandulu nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding Sekar Jati Wasesa. Lah niku dadi tambane bapak. Nah ing aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun boten tidak gagas boten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul tengara kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus-bagus ning licik. Bareng iso methik Sekar Jati Wasesa. Lah kok malah lunga saka negara ing
Pura kencana apa rumangsamu Prabu Gudok wis ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangku sang diautama Dora yeah. Nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. Iya, nyatane kuwi ngletak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung Gareng shift malam. Lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki anu Petro karo Bagong nderek Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih menika mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo beca nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangadempel ngasta Kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Ngunten dawuh. Dotong-dotong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jatiwasesa kok ora buwe lah dal. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dinggo tamba utawa dadi slana waliyane Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Wawa Prabu Ndarawati. Mara coba kaya ngapa? Ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing nganggane Kakang Royontoko. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirma temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petro? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenis keluwe aku ya ora mbah iki areng nangis kok ngiromo Pak Warasa Pak amang slamet aja keprak endi jenenge Abimanyu bu karepe cek.
bagus, kowe lek bagus ning jebul batu-batu, Mat. Kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawis kaya methek. Sekar jati wasisa bareng selu pethek. Ora mbok aturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jalo ora tau menake tak gawe sungsang bawana bali. Gagapi deksa kowe sapa ngaku? Rudara. Werkudara, wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lak kok sipate licik. Ing atase aramu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ambue ra jama-jama. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau bengok-bengok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayune didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu kao. Werkudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendangi jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora mau nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul ora ngreneng kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo ngopo to gong wis ora anu kok dadak salin barang. Arep mungsu apa wedoke? Wani po. Sing tak wedeni apamu? Ini kantor dian kantor kanca. Iki kota iki kota. Kuwi le nyewa sandangan nang ndi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukup kok sak karepku wis kono ora usah werna-werna. Aku tak nonton kaca paisan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca paisan iki pusaka kok arep ditonton bareng-bareng. Pun dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu wae bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Liwat dul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo Gong yo. Yo, engko gek selingkuhane bapak to. Aduh. Bapak iki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah, mbok nek nggonamu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya, terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to, nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu.
wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga apa-apa kok nyampar rai lho. Eh, ning aku seneng Bapak Waras. Lani ana wong kok kaya bulus. Arepa bulus ning aku cinta padamu. Batobat, batobat iki sapa lho iki sapa? Ha kowe iki. Mbah tresnaku ro kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to kanastren. Kowe aja ninggal aku kanastren. Patih Kusirna Mergolayu Nalendring Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela legane atiku. Perjuangan ngawur-awur-awurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku Sirna Mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka kok kebangetan banget to kowe. Kok lunga saka kraton nambi dawing dewa kinandra meksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nuningging staken dawuh Werkudara nggih melumpuk ning Karang Kadempel nanging resik ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Ah, Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye, aku ora iso nemokake aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukalima. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Hey!
sedaya sampun ketingal padhang. Sekar Jati Wasisa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula. Pamriya aja nganti tiba tengastaning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Yo Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya Nirwikara Durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satrumurka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun masinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jayaning Kang Ratsu berastu tapi kula Darmastuti langsung sami makari langsung sami pinanggih ndara. Yeah.
mendalon toto trapsilan niro. Ngacoma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe obrondo. Yen ngandika magawe obrana Prabu, dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat pasisaning Ubathara Wayapura jagat. Yayi. Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana? Monggo. Kulaturi paring pangandikan sohandangu dateng rawi pun Bapa Penembaning Soka Lima Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nopun istaken dawuh Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Amarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Penemban Durna Bapa Semban kula kondok meleguduk selalu gimbal semua rantai habelah lu nungin gengger tansah pinomingan yang kawi dadan niring sambi kalau sewani pun ingin bapak yang suka lima manggil widodone sekolah sewan kula tebes saking rubido namun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingin bapak kunjuk ke sopaduk anak Prabu Ngamarta anak kula anak Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglinggo murdha sarawipun Bapa Penemban Durna mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Soka Lima kula nak non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban katuran karaharjan rawipun Bapa Penemban Durna anak Prabu Darawati kasinggihan nereng sambi kala sowanipun ingkang Bapa ing Soka Lima sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki nggih, anak Prabu Darawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku. Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa wae ngabakti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pengestune wong tuwa tampan ana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Heeh. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kepenak Werkudara wis ora kurang kepenak nggon ngabian tur ngersani kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Soka Lima ngger Werkudara. Ya panjen rada sawetara aku ora sowan menyang Soka Lima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu-ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin.
Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu. Kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki lengen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan, Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh mpring. Yo tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndhis anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Wremban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Wremban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujine murid ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe Jaya Kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane jemparing. Nganti titi sing ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi. Bapa Wremban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Wremban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau suwanan nang Sukalima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Wremban Durna minjang kula suwan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Wremban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Wremban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripinu niki kula pun dienggo jimat paripin dayar ana ing kasantosan. Mugi kasek cakno anggen jengandi kula enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datu lho ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Wremban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke ki mawon wonten Jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke ki mawon wonten Jawi babar pisan kula mbagekaken Wremban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tangguh tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-penero jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal kesrimpet. Bapa Wremban, wonten dawuh, Ken. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Wremban Durna piyambak.
menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatosna ing kawuningan. Mugi antatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegeblok. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka. Sedaya pejah kasulayah garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, pala wija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lelampahanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegeblok menika kala wau. Inggih bapa mremban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wawa. Inggih. Bapa mremban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ing mboten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjingipun sampun boten sagedipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegeblok ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa menemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadian menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tuminta ing mboten sak mesjidipun. Oh, lalampahan kados mekaten menika dadosaken gempung bekalipun anak Prabu Duryudana. Tumuntun samangke nalika semanten utusan dateng kangge bapa ing Sukalima. Bapa penemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi ngelampahi tapa brata. Tumuntun tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang bapa ngelampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus. Kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti. Tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul. Sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan mboten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Mekaten bapa menapa. Nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala wau lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wawisikipun mremban. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang bapa ing Sukalima, Durna. Negara Ngastina bisa waluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumenten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau gegana ical saking paningalipun ingkang bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumuntun mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Blesek wonten jebol kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih.
meneraken anggenipun kebalik menika kala wau. Inggih Bapa menemban. Gregah, wungu saking lampahi tapa brata, tumenten kula matrosanipun anak Prabu Duryudana. Lah, bingung, bingleng kang anglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi Malela ingkang kinarasrana. Inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumonten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun pirsa dhateng inggih menika Narendra Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Darawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Darawati lah kok Darawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Darawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah. Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Darawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nger, mugi kepanengane inggalih. Paduka maring pepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Kepanengane samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Palela menika kala wau? Menawi papan perahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja ing Ngastina nger angger Prabu Darawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Ubathara Wayadara jagat. Bapa Premban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Premban menika nyuwun priksa babagan wedi Malela menika kala wau. Kabedhao dodho kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Nalendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sanghyang para Brahmana. Sebab panjenengan menika titising dewa. Mila sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika sakmangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapa ing Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi Malela tumuli amboyong wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kanthi nedahaken ngaten kemawon kok, Ger, mboten angel lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu ing Darawati namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Mangga kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, Ger. Bapa Durna wedi Malela menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika ora gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Nuwun mapunten. Menawi kula ngertos temtu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Panjenengan, kabedhao dodho kula teta manah kula. Sedaya sampun nyebat menawi kula menika titis ing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ing kenten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro. Menapa dewa mboten saged goro. Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho, nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngrudha peksa. Mangrumiyin, menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ngrudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ngrudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Darawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngrudha paripeksa. Lah nggih, ngrudha paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat.
Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem dudukake menyang ndi durung wedi malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun pirsa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dados pundi? Kula nyuwun pirsa. Anu. Main kasar. Beda ding. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kok Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho, Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tin arep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pengestu ku tampatono Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Heeh. Ingkang salajengipun. Piye satruse piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tembungipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermeso. Orang duwe niat apa-apa. Ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalahke karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng orang duwe omongan terus aku mung nyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong alus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara arus. Ning nang apa dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Durawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten di dununging wedi malela. Sapa sing arep miloro karo Kakang Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebitu karo sugenge Kanjeng Kakang Prabu Setyaki sing ora trimo. Setyaki dari Senopati ning Durawati nderekke Kanjeng Kakang Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Kakang Prabu Durawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Kakang Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora nduwe niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werku dara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar. Nek kene eneng muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, mudhar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepo. Wong iki nek nang ndi-ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge wedi malela, Ratu Durawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge wedi malela. Gugu arepe dhewe Setyaki. Wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cumeh kuna ana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik ya ngene iki cilik watu item ngentes ndas iso pecah. Werkudara kuwi watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Ora sawati. Sinuwun Durawati, wis aku ora rembugan karo Setyaki. Arep wis Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe wae ning ngarep aku. Nutupi kekarepane Begawan Durna. Ni
Sing Durna ora bakal mandek tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang durunge wedi malih lho. Nek ora gelem ngaku nyanti durunge wedi malih lho. Oh, klakon ajar dening aku. Iye, mergane. Werkudara. Apa? Arta kapake. Arta banting men mudhar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendhopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyaki didunke aja diumbul kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena apa-apa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusono dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning ra ora banget-banget ngono wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngiwangi wong luput, ngiwangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake nadyan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawung wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala ning nek srawomu karo wong apik saya suwe kowe dadi wong becik saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembelo sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ing endi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh, ora sak kepenake dhewe. Nggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Nggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Ih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestak. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ngubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kuwi dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Thank you.
Janaka arep ngopo? Oh, ora, Bu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhem. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta wae lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembukan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi. Lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndakake, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dhewe. Koko Prabu pun to diwun derek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun. Koko Prabu sembako ingkang ngenalaken Budhana kang padha sebab ingsun kundur ngedhaton kula nuwun ngestaken dhawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning siadhi pribadi ndak jaluk tatanan para kawula. Aja nganti ana ing padha kasempyok ing aradan. Nuwun ngestaken dhawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining paranggilan. Sanata sukundur kedhaton jluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sri Naranata wau. Thank you.
Marang kelurahan Meguwo ya, Mak. Iya. Sing gawe ya ora liya kejaba menyane Bapak Lurah Meguwo, Bapak Imindi. Ya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe mengeti hari jadi desa ingkang kaping 74. Wo ngono ya. Heeh. Wis bolak-balik saka 72 nek ora 73, 74. Awak dhewe kadhawuhan supaya sowan mrene dening penyane Bapak Lurah. Ya. Malah mau eneng ruang kerjane penyane Bapak Lurah Imindi wis paring dawuh karo aku, pokoke selama saya masih menjabat wayangane ya tudu sampean. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula mau wis di dawuhi meneh no taun ngarep akhir Februari awal Maret, pokoke hari jadi ke-75 ya tetep mayangan. Oh iya. Wis nyorek, wis nyorek ndak? Kentekan tanggal. Iya. Kaya sing diaturake iki yo akeh pedhukuhan-pedhukuhan Meguwo sing paring dawuh karo awake dhewe mongko ngarani malam Minggu. Iya. Ha wis ora iso no. Oh, tekan Desember iki malam Minggu wis entek. Oh. Mongko malam Minggu kuwi tak njanggo-njagani sing duwite gedhe. Ha iya. Ning entek tenan to, entek tenan to, ora kok perkara kuwi pancen ya wis. Wis ora ana malam Minggu sing selo. Ya. Nek arep malam Minggu selo ya nyorekke saiki taun ngarep. Oh. Ngono ya, Mak. Ora kok jeneng piye-piye ning aku ya mesake kadang kala wis diancang.